wengi mripat iki ora bisa turu tansah kelingan sliramu wong ayu kang dadi papujanku bingung rasane ngatiku arep sambat nanging karo sapa nyatane ora kuwowo ngrasake atiku tansaya nelongso wis tak lali-lali malah tansaya kelingan nganti tekan besok kapan nggonku marem ora bisa turu apa iki sing jenenge wong kang lagi ke taman asmara rasa setrat bisa lali esok awan bengi tansah beta wati bingung rasane ngatiku arep sambat nanging karo sapa nyatane ora kuwowo ngrasake atiku tansaya nelongso wis tak lali-lali malah tansaya kelingan nganti tekan besok kapan nggonku marem ora bisa turu sing jenenge wong kang lagi ke taman asmara rasa setrat bisa lali esok awan bengi tansah beta wati rasa setrat bisa lali esok awan